Kula niki nembe mancik 12 tahun, Mbak. Juga ngene tenanan kok. Nembe selikur menika, Pak. Selikur. Nggih. Kok ketok tuwek men lho. Kowe iki selikur. Nggih. Jebule tuwa aku. Tak kira nek umurmu wis 17,5 tahun. Kakek diceritain sing wedok, Pak, yo ngono. Kakean pikiran. Kakek ceritain ya, Kakek. Tertekan niku, Pak. Tertekan, Pak. Gede Mbak Lila, gede Mbak Lila. Paku beng kok. Paku beng. Paku. Jengkeng, jengkeng, jengkeng. Jengkeng. Nah, Ayo, Nggih beng. saged, Pak. Ampun, Pak. Kowe iki nawani anu dhewe. Ayo, beng. ora sempakan jare ya sih. Mami kok tahu? Ayo, ora. Lah Rista iki baju tahun seminggu ra mulih. Iki guru sempak loro. Lah terus pripun niku? Senin sing jaba, Selasa sing jero. Kok dikumpah ku sijine. Kamis sing jaba, Jumat sing jero. Rebo ra sempakan. Nggih. Terus niku. Jorok. Angel Ibu Embeng terus batin alah calon mantu. Pantes ora, Pak. Pantes ora. pantes mboten mak nih undang ya. Mak, pantes ora, Pak. Make dulu ganti kok. Niku, Pak. Niku, Pak. Oh, cocok ya Pak nggih? Oh, cocok. Pak, jane kula niku dijodohke kali sinten ya Pak, kok ngolah ngalih mboten. Ya manut sembarang situasi. Fleksibel. Pokoknya sing gelem Kowe lamaran digawake kayu jati gelondongan 30 cm persegi. Patang meter kon nggowo dhewe. Kon mikul. Kowe cagake omahe Rista gudi-gudi. Sing cendhek-cendhek. Tapi atos. Sayangku. Ayo, Paku, Beng. Paku, Kok tak sawer sengkat. Mak wis setuju. Makem wis setuju makem. Aman. Maem. Nek arep piye ngono disisike pira make di diaringi nggih. Mak diseneng-senengke. Ya. Aja nganti dilake wong tuwa. Wis anggere kowe ning ndi wae njaluk pangestu karo mak, kuwi mesti iku sukses. Anggere mak wis ndongake, ya le anakku Rista tak dongake muga-muga anggonmu nyambut gawe ora ana apa-apa. Kuwi berarti kowe ora entuk bayaran. Lah ora ana apa-apa ndongake. Beng. Terus Mas Rista tentang Mas. Paku beng. Kenoti Kakek gelem aku lho. numpas harto Lagune Lintang Asmara menggambarkan apa Mas Rista? menggambarkan Langit. Langit. Piye leh dalang kok ora roh? lintang niku Mbak Lila niku kados lintang ingkang Eh, Madani sinten? aku ngati kula. Wah, Beng. PLK. apa kuwi? Elek. Digandrung Mbak Lila, teroke pagit. Mbak Lila, Dek Lila, Dek Lila, Dek Lila. Pripun, Mas? Beribu-ribu bintang di langit, beribu-ribu bintang di langit. Heeh. Hanya satu yang bercahaya. Hanya satu yang bertahan. Lagu pantun cinta sing Beribu-ribu gadis yang cantik, Beribu-ribu gadis yang cantik. hanya kamu yang kucinta. Hanya kamu yang beng pantun cinta. Malah bocah kaya cok bakal kok gandrung. Kapan nek bisa ngenekno sinden ya saiki ya. Ngono kuwi usuk nek besi desa kuwi wayangan aman bengi kuwi sing wayang kapan ngono piye. Nggih Pak Lurah juga tahun ngarep tunjuk panitia, dadi dekne melu ubet, melu tanggung jawab kok. Bu. Saurane yo makyang ngono lho. Yo Lintang Asmara Mas Rista kalian Mbak Lila. Dados.